ing video pasinaon basa Jawi SMP. Assalamualaikum anak-anak. Mugi tansah pinaringan kasarasan karaharjan saha kawilujengan saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing pasinaonan atau di pembelajaran hari ini kita bakal ngrembak atau kita akan membahas mengenai unsur teks basa sajroné teks profil tokoh. Nah, sampean masih ingat tidak apa itu teks profil tokoh? Nah, inggih leres. Teks profil tokoh yen ing basa Indonesia bisa diarani teks biografi. Teks profil tokoh yaiku teks sing nggambarake utawa teks sing nyritakake ngenani tokoh lan prastawa utawa kedadian-kedadian sing tau dialami dening tokoh. Wonten pinten struktur teks sajroné teks profil tokoh? Nggih, leres. Wonten 3 struktur utawi ada 3 struktur teks profil tokoh sing kapisanan utawa yang pertama adalah orientasi, yang kedua prastawa, yang ketiga nggih leres reorientasi. Nggih, sampun paham nggih ngenani materi minggu ini atau materi pembelajaran minggu kemarin yang menjelaskan mengenai struktur teks profil tokoh. Yang sampun paham, saiki ayo bebarengan sinau ngenani unsur basa sajroné teks profil tokoh. Supaya bisa medakake tembung-tembung ing sajroné teks perlu nyinaoni wujude tembung. Manut wujude tembung kaperang dadi loro. Atau dalam bahasa Indonesianya, menurut bentuknya kata atau tembung dibagi menjadi 2, yaitu tembung linggo lan tembung andahan. Tembung linggo di dalam bahasa Indonesia berarti kata dasar, sedangkan tembung andahan di dalam bahasa Indonesia berarti kata berimbuhan. Tembung linggo. Tembung linggo yaiku tembung sing durung owah saka asale. Yang dalam bahasa Indonesia, tembung linggo atau kata dasar adalah kata yang belum berubah dari asalnya. Tuladane omah, anak, puto, panas, dawa, sugih, lunga, tuku lan sapinunggale. Tembung andahan atau kata berimbuhan. Tembung andahan yaitu tembung sing wis owah saka asale. Yang dalam bahasa Indonesianya, tembung andahan adalah kata yang sudah berubah dari bentuk aslinya. Tuladane diparingi. Diparingi berimbuhan di yang berasal dari tembung linggo atau kata dasar paring yang berimbuhan di awalan di sama akhiran i, jadi diparingi. Nulis. Nulis adalah tembung andahan yang berasal dari tembung linggo tulis diberikan ater-ater atau awalan en, jadi sama dengan atau berubah menjadi nulis. Pangrembake utawa pandhapuke tembung andahan yaiku tembung linggo bisa owah dadi tembung andahan kanthi cara diwenehi
wuwuhan atau dalam bahasa Indonesia disebut dengan imbuhan, dirangkep lan dicambor. Wuwuhan dalam bahasa Indonesia disebut dengan imbuhan. Wuwuhan kaperang dadi telung perangan, yaitu aterater. Aterater dalam bahasa Indonesia adalah awalan. Terus kaping loro utawa kaping kalih yaiku sisipan. Terus panambang sing kaping telu utawa sing kaping 3 inggih punika panambang. Panambang dalam bahasa Indonesia adalah akhiran. Oke anak-anak, kita akan membahas satu persatu mengenai wuwuhan yang dibagi menjadi 3. Tadi ada apa? Aterater, seselan, panambang. Aterater dalam bahasa Indonesia diartikan awalan, seselan adalah sisipan, sedangkan panambang adalah akhiran. Apa sih aterater utawa awalan iku? Aterater yaiku wuwuhan sing manggone ana ing sangarepe tembung. Yang dalam bahasa Indonesia, aterater atau awalan yaitu imbuhan yang tempatnya ada di depan kata. Tuladhane tembung linggo, tembung linggo utawa kata dasar dari sapu menjadi tembung andahan nyapu. Seselan atau dalam bahasa Indonesia adalah sisipan. Seselan yaiku wuwuhan sing manggon ing tengahé tembung. Atau dalam bahasa Indonesia, sisipan adalah imbuhan yang tempatnya ada di tengah-tengah kata. Tuladhane tembung linggo tulis dadi tembung andahan tinulis, sing asale saka tulis diwenehi seselan in dadi tinulis. Guyu, tembung linggo guyu, tembung andahan gumuyu. Nah, asale saka guyu diwenehi seselan dadi gumuyu. Sing pungkasan atau yang terakhir yaiku panambang atau dalam bahasa Indonesia adalah akhiran. Panambang yaiku wuwuhan sing manggon ana ing mburine tembung. Atau dalam bahasa Indonesia, panambang adalah imbuhan yang berada atau tempatnya ada di belakang kata. Tuladhane siram, tembung linggane siram diwenehi panambang en dadi tembung andahane yaiku siramen. Siram plus panambang en dadi siramen. Resik, tembung linggo resik diwenehi panambang utawa akhiran ana dadi resik ana. Tembung andahane dadi resik ana. Resik plus ana dadi resik ana. Tembung rangkep atau dalam bahasa Indonesia adalah kata ulang. Tembung rangkep diperang dadi 5, yaiku tembung dwilingga, tembung dwisalin swara, tembung dwipurwa, tembung dwiwasana, lan tembung camboran. Tembung dwilingga. Tembung dwilingga yaiku tembung lingga sing dirangkep. Atau dalam bahasa Indonesia, tembung dwilingga adalah kata dasar yang dirangkep atau diulang-ulang. Tuladhane bocah-bocah,
putra-putra, abang-abang, kuning-kuning, lan sapinunggale. Tembung lingga salin swara. Tembung lingga salin swara yaiku tembung lingga yang dirangkep nanging suarane owah utawa salin. Atau dalam bahasa Indonesia, tembung lingga salin swara yaitu tembung lingga atau kata dasar yang diulang tetapi menghasilkan perubahan pada suara. Tuladhane bola bali. Nah, mulah mulih, gonta ganti, tuka tuku, mesa mesem lan sapinunggale. Tembung dwipurwa. Tembung dwipurwa yaiku tembung sing dirangkep purwaning tembung utawa wanda sing dadi wiwitane tembung. Tembung dwipurwa adalah kata-kata yang diulang pada bagian depannya saja. Tembung dwiwasana. Tembung adalah kata, dwi adalah berarti dua, wasana berarti mburi atau belakang. Jadi tembung dwiwasana yaiku tembung kang dirangkep wasanane utawa wandane sing pungkasan bae. Jadi tembung dwiwasana adalah kata-kata yang diulang, kata yang diulang itu bagian belakangnya. Tembung camboran. Tembung camboran dalam bahasa Indonesia diartikan dengan kata majemuk. Tembung camboran yaiku tembung loro utawa luwih dienggo bebarengan lan nuwuhake teges anyar. Tembung camboran diperang dadi loro, yaiku tembung camboran wutuh lan tembung camboran pancah utawa tembung camboran tugel. Yang dalam bahasa Indonesia berarti tembung camboran atau kata majemuk adalah dua kata atau lebih yang digunakan atau dipakai secara bersamaan yang menghasilkan pengertian baru, menghasilkan makna baru. Tembung camboran dibagi menjadi dua, yaitu tembung camboran wutuh dan tembung camboran tugel. Tembung camboran wutuh. Tembung camboran wutuh yaiku tembung loro dicampur utawa dicampur dadi siji lan sing dicampur wujude tembung wutuh. Tuladhane omah gedhek, sapuduk, sepeda motor lan sapinunggale. Tembung camboran wancah utawa tembung camboran tugel. Tembung camboran wancah utawa tembung camboran tugel yaiku tembung loro dicampur dadi siji lan sing dicampur wujud wancahan utawa tugelane tembung. Tuladhane Paklik, bapak cilik, pakde, ibu gede, bangjo, abang ijo. Dadi tembung camboran wancah utawa tembung camboran tugel iki yen ning basa Indonesia kaya singkatan. Mangan kupat ing pinggire gapura. Yen Bu Guru repat nyuwun pangapunten.